Please jangan lupa like, comment, and subscribe channel Pro TV Budaya. Jangan lupa. Padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rino rembulane sing awe-awe ojo turu sore kene tak critani kanggo go sore kene tak critani kanggo sepo bengko sore. Lamun wong tuwa kleru mimpine alamat bakal ketun burine. Lamun wong tuwa kleru mimpine alamat bakal ketun burine. Wong tuwa loro kondur ing ngarsa pangeran anak putune rame-rame rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan. Kepungkur ana zaman kuntutan wong ora waras dadi tekonan. Zaman kepungkur ana zaman kuntutan wong ora waras dadi tekonan. Kang ditakoni guyu cekakaan jebul kang takon wis ketularan.
Des, nggo mic ra krungu. Endi? Ayo cewek. Heeh, ayo. Lek. Lep. Jaluk siji mek, lek. Lep. Bre. Pilih lek. Aku mlaku rono ngerti, brongos aku ngono. Kowe cah cilik-cilik lho. Hati-hati. Apa? Bangune mie ayam. Endi? Iki kene piam to. Yuk salam saya Mat yuk. Yuk. 1 2 3 4. Assalamualaikum Kepriye lek? Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Barakatuh. Kulo ning kene, kowe sampeyan ning kono. Aku di sini. Dan lo di sana. When to one go one two 1 2 3 4 5 6 7 8 9 thank you. When to modot jumpa hey Matane modot. katoke sebrek. Ayo lek iki acarane apa? Acarane nganten. Nganteni sapa? Kote nganten. Nganteni sapa? Nganteni sapa? Aldi. Aldi. Aku itu tukang gedange. Aldut. Oh, ki Aldut. Aldut. Oh, Dadut. Ngono. Iki ngantene maune Aldi mesti ganti Aldut. Iki Dek, Dek. nganteni mune ning kene nanti yo. Heeh. Aduh, iki mesti bukaan siji. Ah, kayak ngerti. Dewe nek gogok ngarepan mesti digarapi angin dik, jo mlebu. Ayo kayak mesti ayo. Heeh, buka Iki mesti- pintu siji. Adik, kamu harus siap-siap gitu. Bukaan satu. Lah iya wae didongake ketemu kekalih pengantene muga-muga gantikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lah iya to. Muga-muga ben ndang duwe. Waduh gitu ya. Awak dhewe sing pindho milih Setia Rimba Indonesia. Kula ping pindho iki ya. Padha aku ya. Iki menungso apa-apa to iki? Oh, temen nganu iki termasuk tikus. Tikus sing matane gedhe ndur. Temen Jerry lho. Piye? Ayo. Apa ngertine kira ngomong apa muga. Alis. Alis. Ya Allah. Iso gedhe ngene mlonthong ya. Nek bapak niku teko mek guyang-guyang. Kita coba disapa teman-teman kita semuanya di sini matur subhanallah. Ya, Mbak, foto Mbak, untune merongos, Mbak. Iya, iya. Bentar, iya ada mak senat ke apa leh moto? Moto gue ke flash hidung gua. Ya ampun. Gue Silo untuk gua. Sunlight tuh, silet gue dituil-tuil. Mana? Ini itu lek Zan itu menuil-nuil silet gua. Iya. Endi ngantene kita? Halo Bos. Halo. Ngantene rene ta, Bos? Iki ta. Ding nong ding nong ding nong ding nong ding. Monggo. Ayo kok Ding nong ding nong ding. Wih, ki cangkeme. Ding nong ding nong ding nong. Tumateng para pamirsa sedayane punggung klik. Cangkeme dong kling tung. kon ngisor. Alah, mesti. Iya. Ting nong kling nong kling nong kling. Dang. Dut. Ayo lek dut. Tumateng pengantin kekalih sambut kasih sasar rimbit buat kadung medal campyak ing ketel. Petruk, kene Tuk. Kowe ki takon dong kling tung. Kling kok ya. Kono men metu malah. Nong kling nong kling nong kling nong kling. Dang dut nong kling nong kling. Ngang kling nong kling dang dut dang. Nyah. Kok iso dandut. Ayo ta. Sing kene ta. Ayo. Ning. Lah malah mami dhewe ya. Dandang. Dang.
Pengantin kekaring sampun kemetal kene ibane kombriki selawet pelampah damyak Ayo. ora gelem duwite rapo metu. Don. Apa to iki? Itrik. Itik dan tiralakatir tir alakatir tir alakatir. Aku surat gentir to iki. Aku seneng nek Anda sing menikon ala kadir. Tangane kok wong setruk. Alakatir. Yuk, disapke sik. Yo siapke. Ayo. Joget. Ngetong. Dilemprit. Betul. Yo. Ayo. Wis keke nek garing Aku yo iso kok. nek teles ramuni. Nek teles Nek ramun. garing muni. Muni aja. Ayo, ayo. Ya Allah. Ayo. Pak, sampean ngarep. Ora, riko ning buri. Riko. Bu. Kayak ora. Ngarep apal ora riko? Ayo. Ayo Mi. Ngarep, Pak. Le. Ora apa-apa. Wis gondol kaya toyol, tial-tiul. Jangan lupa YouTube and channel. Iya. Baik, ya. Lah. Malah. Lah. Baik, yang satu ini dengan tampilnya montolnya Indonesia. Tentunya dikasih dengan tembang-tembangnya yuk bersama Mas Zen dan Mas Iqbal dan Bakul Soleng. Oke. Ojo nusu bos lah. Dan juga di sini dan teman-teman kita semuanya dodolang pitik. Iki serabut-serabut. Ya, yuk semoga rodate awal-awale. Apa? Nih. Rakanca. Ya. Hei, anake sapa kae? Ayo. Malah mangan apa riko? Ayo Prakoco sing kepiye jare kae. Kepiye riko ngerti apa ora? Wes kok wong tuwek kok. Sing ngarep ya mumet. Yo, tak giajal ra mumet wawas riko lek. Ayo prakanca. Nah, mumet. Ya, gayane ayo. Wapan salawas lek. Jajal lo, ku nek kasih salah sempok iye. Yo. Ayo prakanca ngawarono rukune Islam ya iku 5 sadat loro rukun kang siji bisa sira alamang ngaji Kaping pindhone lakoni salat. Kaping telune bayar zakat. Pan poso ana ing wulan Ramadan. Kaping 5 kaji, kaping 5 haji lamun kuwasa. Ayo prakanca ngaweruhana rukune Islam ya iku 5 Sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Kaping pindhone lakoni salat. Kaping telune bayar zakat. Timbang poso wulan Ramadan. Belimo kaji lamun kuwasa. Di.
Des, kendanganmu apik ngejal nih, Des. Gendeng nih. Aja dadine. Nek aja dadi. Des. Ki mubeng sik po wajib meneh. Wajib. Ya. Thailand. Thailand. Oh, Thailand. Kok sih iya. 1 2 3 4. Aku sejok tanduyung. Iya. Kok aku wis mlebu. Aku nek mlebu. Apa enak no? Aman tabati apa titik apa titik apa apa wes dadi meneh. Kowe tak pasrahke Memet lho. Nek dadi apa? Nikmat aku ngendang. Lek ngendang. Apik we. Aldit kalah aku. Oh. Waduh. Yuk, kowe nyanyi yo. Nyanyi Jawa. Tak kene. Oke. Kok krubyak-krubyak. Nek nyanyi Jawa iki jojat. Ya. Krubyak kerupuk ana gedang dipangan codot dewasa yang jebulane modot. Apa tetenya apa dia. Wes. Yo dadi temenan iki. Ki dadi temenan iki. Heeh, dadi apa? Rasa ngising. Ora. Mau sing ge nganu dikancing. Bukan aku kok silite di mek-mekke silitku mlendos. Rojen. Heeh, Rojen. Jo. Yo. Ala Kadir. Ngemprolaton ora. Mafailaton. Assalamualaikum minal anbiya ilaihi. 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 Delok kalian joget mah marai ngelih to, Des. Anu nih. Lato-lato kok nang dhuwur to? Ora gedek-gedek.
Wis Jo pelaku sik, Des. Pelaku sik. Ya. Yen awan aku ratoyan mangan, yen bengi tanah saturu klisian, sing tak pikir rondo teles wetan dalan, dadi manten sepasar kowe sepakatan. Untuk manggung pawukir asmara dono, atiku bingung sing tapi ke ora rumangsa. Udan terus ing mangsa ketiga, rondo teles katon-katon ing netra. Disuntik ora tumomong, lara kangen disuntik kok malah nemen. Loro rindu dijamoni saya ngeluh, bisa mari yen bisa dadi bojomu. Turu jam 7 ketoken pipimu, turu jam 8 ketoken janggutmu, turu jam 9 ketoken ayumu, turu jam 1 lampu terus tak pateni. Kutut manggung pawukir asmara dono, atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. Udan terus ing mangsa ketiga, rondo teles nggon katono nang netra. Lara brontot disuntik ora tumomong, lara kangen disuntik kok malah nemen. Loro rindu dijamoni saya ngeluh, bisa mari yen bisa dadi bojomu. Turu jam 7 ketoken pipimu, turu jam 8 ketoken janggutmu, turu jam 9 ketoken ayumu, turu jam 1 lampu terus tak pateni. Kok bungai ngapa, Des? Oh, baik ya, baik tenan. Ketularan Anda sih.
Ya. Oh, alah 10.000 dino dituku bubur kok. Oh. Preka sampean tuku bubur. Tuku bubur telu yo. Mangane enteke kono kabeh. Tempene 4. Lho, sing kene naik siji secuel. Kowe. Golek. Lali aku. Baik thank you, Bos. Moga-moga tambah rezekine sehat selalu. Sing guru siap-siap neh ngono. Apa? Ora sah. Engko weruh kok wong wedok wis duit, Mas. Ambek dino, Mas, bojone sesuk diomongi, Mas. Iki tak delok-delok bojone iki termasuke ya wonge kalem. Tak delok-delok kalem iki. Iki termasukne ora dinaik duit biasane meneng tok. Heeh. Termasuke engko nek ya rada trewes sithik lah. Iki nek termasukne kaya ning mburi nek des kobongan, pancine kobonge, "Mas, kobong, Mas." Ngono ta. Bojone. Nek sesasi, "Mas, kobong, Mas, kayak kobong." Ngono. Ya ora ketoke piantene apik. Yuk dilodat sik. Kok sik Bu ya sabar. Heeh, engko tak joget, Bu. Iya. Lunga-lunga gelemper. Yuk, dirodat sik, Mbak. Ayo. Sik Lek Zen. Karaku Pak Jikong tak tutupi sik. Aku curiga karo bocah-bocah kono kae. Iku mesti bubur telu dipangan dhewe. Tundang rene kok mengarak curhatan Des. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Bisa masuk surga. Kita pemuda Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Sabatin diuntune malih. Oh anu boxing. Copot untune. Ya wis, saiki rodat wis alhamdulillah sapa meneh iki. Mboke matur suwun, Mbok. 5.000 meneh. Lek live juga lek. Ayo aku wis kepledes karo Giajah. Oh, sing wae diukur Riko. Balik. Nah, apa? Odar to kesinan. Ayo kowe keju ngono. Ya. Ya. Wis coba sepen komen niku musi anake kethek. Jenenge sapa? Elek-elek. Jaluk 5.000. Kok kaya kethek. Ayo. Pita lele. Kisi tangane otel-otel. Tangane
sarang hiyo sarang hiyo sarang hiyo kandange sapa kandange lek Mas Aldi enggon Mas Aldi manuke mabur kadang manuke mabur Manuke alah manuke tetes bengok ambane so wis tengok-tengok dimek malah durek jebolane nganggo rasa ngising anak buah iki yo. Anak buah. iya Barbaro aku tak nyanyi yo Ya, apa? Raga Kanjeng ngono. kasunyatan Kasunyatan. ya kowe Ah, apa kasunyatan ya. mana ya siap kowe Aku bawane. iya kecil kene kecil Baik, satu tampilkan. kok orang mau munggah oh iya Baik, kita artisnya kita yang kondang juga kalau tadinya pakai jam warnanya kuning, ternyata ini telek. dan juga ada laba-labanya semua malah nempel neng kene Jancuk iki. apa matur suwun ala ibu ning HP ne rada ngece di HP ne lho nyengingi huntune HP ne nyengingi huntune lho ya ampun tak Ya, baik. Terima kasih. Baik, yang satu ini dengan artis kita. Oh, yang artis ini terasa agak batuk. Karena tadi di belakang sana menguntal tekek. Ya nggak apa-apa, ya baik. Ya yuk. Yuk, bersama Mbak Monggo. Kowe wis saya. Ya. Joget ya. logo Raga kang kajirat tresno litali ing jiwa. Aku ana sing guyu kok ora nganu ya. Lho guyu aku nyanyi mesti kono. iya Kae lho sing topi. Iya. Ya juk kowe wae desa. ya Raga kang kajirat tresno tinali ing jiwa kegandrung parasmu ya baik, satu bang hadirnya untuk Pak Joyo ada kesunyatan yuk bersama teman kita semuanya yuk semoga tumplak angkat cangkem sih aku ya Cangkeme kono sik. ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging ngapot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumaning wong liya Ngapura nganako yen ninggal sliramu nanging atiku wis tutuemo Gusti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggal ento kandiku ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa
rasane kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ora iso dipaksa. Hatiku percaya yen kowe masih bisa nilake aku sumanding wong liya. Allah, udah ketemu Ya, aku wis coba ikhlas nanging ngapot tak lakoni nopo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Kuranen aku yen ninggal sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu. Gusti tansah krungu apa penyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku. ati durung lilo kowe ngandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa. Basane kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni. Kowe cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ora bisa dipaksa. Hatiku percaya yen kowe mesti bisa ngalekne aku sumanding wong liya. Aku lan kowe kepisake tresno. Aku mbrongos ning iso nyanyi. Aku nek nyuling iso. Ora ngandel, mikir riko. Ukara apa meneh iki ceritane? Nggih, demi Gandadi. Andes Ganong sekarang mau nyuling kepiye? Kuwi model apa? Hah? Model apa? Banyak. Oh, banyak. Hantu. Ngono kuwi. Oh, hantu. Oh. Oh, ulo. Kudu dikubah pepe itu. Jebule ra iso. Oh iya. Aku yo paling penak tukang bakul soling manjing ngene karo Kepiye? matane ngono Oh, kabeh. oh. Pisu. Yo. Yo, Dilakoni sik. maju rono kae. Pak Bapak, Bapak. delengen mainku, ojo padha guyu, ojo padha guyu. Aku iki main ora lucu, angin sini, mundak ketok untumu. Uri, busibu, delengen mainku, nganggo montolan, kaya susure ibu. Abang menger, kaya livene mbokmu. Lagu pencet, kaya simbah buyutmu. Uri, Pak Bapak, delengen mainku, ojo padha guyu. Ojo padha guyu. Aku iki main ora lucu. Angin sini, mundak ketok untumu. Uri.
Bu sibu delengan mainku nganggo montolan kaya susure ibu abang menger kaya libane mbokmu lagu pencet lagu pencet kaya simbang buyutmu adep-adepan Adep-adepan. tan lekong tak jak liya huko tan sukun sauke sau kahun ahola ang sing song sonya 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 Pici cangkop beta uwa uwe tahu tempe ora enak turu dewe ra kepenak ang sing song sona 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 ang sing song tan yo tong tali mongso tuan minta kerjanya jahit cakong esek Sedaya pamresa sampun sami kala kula sakanca pate atur pambagyo sugeng dalu sugeng amresani kesenian mono wonten ing dalu niki rame critane anggone peperangan ana sing kalah ora ana sing menang kabeh prajurit padha sami bubar padha pepengkalan kados jaran kepang para pamresa sampun sami kala kula sakanca pate atur pambagyo sugeng dalu sugeng amresani kesenian mono wonten ing dalu niki critane anggone peperangan ora kalah ora ana sing menang kabeh prajurit padha sami bubar padha pepengkalan kados jaran kepang slompret kempulung ungkul kendari ya ketipung simbal ponang apa anyang-anyangan Kaya wong bar supit. Aki tadi telu Tiliki jeblok ora kuwi. oh tadi Slompret kempul ngungkung kendang yala ketipun kimbal kondang loro salendro slompret belok jaran kebang nyongklang mora ing ikut macan megap bujang gendong kalian reok mustaka kageman reok Nyoto gawe kumbira tawang ngokotone gunung lawu kepekan pariwisata dina minggu muda-mudi sesonjo kale ngombang ngene krocokan sewu jejel riyel kang padha lumaku jawil cinawil karo mesem guyu kempeng awang bangu indah mas aja di leroi mas aja di poyoi kalau kutan sati esembi tinggal lagumu kudu ngerti coro ojo ditinggal kadipaten ketimur besok yen keri ing jaman mbok yo sing eling bab apa iku budaya pancene bener kandamu
Sikro nayaka hangayai karya pakaryan ing raja kumrega sengkut tantu tali wanda manunggal setya dampya tinana Sri swarane gumuro katon rebut ngarsa ngestu padha rawuhnya sang nata sajuru-juru ngayai karya Sikro nayaka ayang ayai karya pakaryan ing praja kumrega sengkut sancut tali wanda manunggal setya dampya dina nasri swarane gumuro katon karbut nyarsa ngestu padha ramunya sang nata sajuru-juru ngayai karya Ridu Wes. Iya wes. Kose ling amen sekirane wis kena gitu bubur wis wae. Oke. Nah, ya Allah. Kuwi Des, kuwi ibune nganteni kudu sungkem. Kudu sungkem lho, Des. Nyun, matur suwun, Bu. Nggih. Mugi-mugi sehat terus ya. Wes, bro, santai dhewe wis di nganoke Andes gitu bubur. Yo, oke. Des, kene. Oke. Nah. Oh. Ya. Des. Kajeng nyepur. Kajeng nyepur, Des. Ayo Des. Nah, kajeng nyepur. Wah, kocok aja mlumpat. Katek. Nah. Iya sik, bar iki joget. Yo, Des, bar iki joget, Des. Iya. Alah ya wong aku ki mek nyanyi. sing sabar lah. Wes, tak video tak wehke sing omah lho. Nah. Keke bocil-bocil. Nah, oke. Ya. Des. Ya. Wes. Kepiye? Oh, cemburi. Wah, cemburi ki. Weh, dian. Awas, yo saka jaluk. Yo tinggal Bali wis nanggap Andes dhewe. Yo Bali yo. Ya wes. Wes apik. Put. Duit-duitan. Duit palsu jebule. Duit-duitan. Des. Kek kidul. Yo sik. Kok kon salto kek kidul kek. Iso kek. Kek salto sik. Kon salto pisan rono njuk kae jiko.
Wis aku dingo. Yo. Wis rasane yo di. Tak du. Des Andes ayo Andes. Wis kok yo. Andes. Oh iya. Yo wis pindho wae kae jaluk. Ya. Alon. Modar Des. Alon. Nah. Ning sisih kidul tanah Jawa tumununge ana segara kang nyata gedhe ombake tulung tumulung ora kendhat saben wayah rana jalma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi sisiane pasuryan dewa ra ana tandinge. Matur sembah nuwun bagi teman-teman kita semuanya, bos-bos penyanyi luar biasa dan juga bersama Setia Rimba Indonesia, berikan tepuk tangan bola. Nantinya pasti ada 2 babak lagi tari putra juga dan ada apa kewan-kewan. Coba kon aku semplak jigirku. Ya, oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi. Ana kupat janure tua, nyuwun lepat, nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wes selak ditunggoni tukang bubur. Waduh. Rasa tabui. Nggih, matur suwun kadang-kadang merolan khususnya Mas Andes kalian Cakelep.